Cidro spesial katur datang Pak Nur Hasan. Oke, terima kasih. Langsung dicapcus ada Cidro 2 dirangkai dengan Sido Rondo ya dong. Oke. Ya, silakan Mbak Ita wonten Cidro 2. Monggo. Cidro ini pokoknya ditumplek blek diaturi kabeh. Pak Yuk. Oke. Silakan digoyang. Monggo. Yuk. Spesial buat fan-fan Wahyu Manggul yang hadir sore hari ini. Ucapin selamat sore semuanya tanpa terkecuali saya. Cidro bareng Badrus Audio Jono. Salam terus gak apa-apa sayang. Sayangku, kasihku, cintaku, pujaan hatiku. Terima kasih Mbak Ita. Nggih. Wonten pamundutan kathah langsung digoyang catus Sido Rondo. Wonten Sido Rondo. Atur rene, Nduk. Iki sing ora Sido Rondo saiki. Gak Sido meteng saiki. Meteng Sido. Aja ngono. Gak Sido Rondo, gak Sido meteng. Gak Sido Rondo ning Sido meteng. Metenge wis kita dikirang sasi, Nduk. Setahun, Mbak. Wayahe mitoni delok angka iki Pak Nur. Ayo monggo silakan digoyang sini. Kok pelajaran Kang ben gambir Kang. Nah. Nah, ya saya monggo dirangkai dengan wonten gubuk asmara. Nggih. Semangga.
sing iso